oh yeah, sae, oh yeah. Oi.
ya. Ayo, putra rakil. Hei. Yo kumuro krida sasolae gambar arung kawuk ing bawana akleluri luhuring budaya Resi Kuntara iku putra ratu berbudi kawalaksana tansah manunggal prasetya jadilah putra ragil tolong bilik sate kita putra ragil ayo rahayu yo kumuro krida sasolae gambar arung kawuk ing bawana agleluri luhuring budaya Yakti Kuntara iku putra ratu berbudi kawalaksana tansah manunggal prasetya jadilah putra ragil tolong bilik sate putra ragil ayu Ya. Putra rakil. Yo. Oh ya. Yo, umur solae. Para prajurit ingkang nitih turangga saking paguyuban putra ragil arsa lumarap wonten ing pategalan Ngakuru Setra. Tansah kakang piteksa tindakira. Yen katingal saking Mandrawa tindakira kadya banteng ketaton candrane. Ayo.
rakil. Oh, ya. Yo. Oh ya. Lo. Oh ya. Ya.
yuk, yuk. Putra Ragil. Piye? Cemengkling kok. Apa? Cemengkling. Cemengkling. Oh. His. Mami. Dalam. Ya wis do komanan kabeh apa durung ya? Burung. Sing durung awak dhewe. Heeh. Oh, panika dijempalekke. Anu dijempalekke apa ora? Oh, dijemplake sik. Oh, katale. Heeh, ya ditumplak sik, Mas. Ditumplake sik. Heeh. Niki nggih, pura niki. Niki Pak Pawang niki nggih, tulung dijempalekke. Sing niki mawon. Niki dijembalekke Tenan ki arep buat gawe dhewe, tenan. Ora. Yakin lho. Ora mau wis kok. Makasih ya. Oke, sama-sama. Iya, iya. Apa? Oh iya. Oh, cinta pertama di mana? Ledok Wareng. Oh. Karo sapa? Kok golek? Kira-kira ono apa sing iso digawa? Ono. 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 Ya, kok dipilih. Nek ono ono pitik warna-warni kok mau. Yakin ono. Kok tak tumbas. Ya. Aku lihat kok nek udara tuku ditonyo. Heeh, sebelah ndi to? Aku weruh. Asik yo.
cinta pertama di ledok warengnya. Wes. Aja sik dhuwur-dhuwur. Le menek ondo kangelan. Go pensili, go pensili, go pensili. Iya. Sok ngono sok ora gatekke ngono. Sing endi? Sing ndak, sok ngono kuwi jene. Padahal cedak, pancen sok ngono kuwi. Jen. Pesonane Wah angel tenane. Ada lelakon tresno. bareng putra rakyat. Ada mami titis. Apa sih udah? Jumpa lagi nak.
mana yuk? Oh.
Oh iya. Iya mas. Ayo Padi, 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 ayo Padi. Hoi. Yo. Hoi. Yuk. Tarik yuk. Yuk. Zoe. Bablasan ini. Sor. Lagi. Sekali lagi ya Mas Yuk.